Pak niki. Pripun? Ninggal katresnan wonten pundi Pak panjenengan? Alah kowe iki aja ngono-ngono buka wedi iki di live streaming karo. Lah niki curhatan lho biasane ngeten iki. Ya ngono WA wae to Dik. Pari pamen kok WA. Nggih, mbok menawi badhe curhat monggo Pak mangke Pak. Nggih, sekecaken pamen nggih. Pak. Nggih, sinabi medhangetekin kadang-kadang ugi mirsani Kembang Nada Entertainment. Ugi mangke Mas Dwi nggih. Mas Dwi ditenggo tembangipun utawi kepareng berkahi. Oh, sakmenika Mas Dwi. Mas Dwi niku pengusaha. Oh, ngaten. Usahanya apa Mas Dwi? Komplit pokoknya Dek apa-apana. Aku ki ora urung duwe gawean Mas, mbok menawi anu nglamar pekerjaan iki. Oh, nggih Mas Dwi, Kula kan apa mawon purun. Mengkenten lowongan Mas Dwi nggih, pilih. Apa iya? Anu, kula malah sing gadah lowongan. Oh, malah mriki enten lowongan pekerjaan Mas Dwi. Oh, nyaket Mas Dwi ya? Nyaket. Iya. Nggih. Ale tak nyaket Pak Ratimin. Nggih, sekalian Dik. Nggih. Mas Dwi napa niki lagune? Nggih, matur nuwun iki. Pun sak-sake. Oh, sak-sake. Enake Mas Dwi iki. Matur suwun Nggih. Pak, rezeki lancar. Matur nuwun Kang Paino mangke didhawuh katuran bawa berkah nggih. Saking kepunden. Pak Ratimin. Pak Ratimin matur nuwun berkah barokah nggih Pak nggih. Amin. Matur nuwun ugi. Mas Dwi iki matur nuwun ya. Cunduk laris ngono ki. Amin. Mas Dwi terima kasih ya. Berkah Minta lagunya sak-sake tadi. Oh iya, wis digarap kok lagu sak-sake. Wis Dek, ready pokoke. Oke. Kembang Nada kok. Nah. Ayo. Bang, anten Mas Pres tok engko nyanyi. Lanjut. Mas Pres biasanya nyanyi. Aduh, totalan Mas. Ora. Karepen loro. Ayo. Ojo lali lanjut ya Mas. Iya lanjut. Engko gek Kang Paino. Lah nggih niki Mas Mamat Jojuragane. Magrib wektune isih sak tembang isih cukup. Oh nggih, siap. Iya. Berarti lanjut ya, cepet-cepet iki. Oke. Oke.
Ojo lali pawe